kasih kang sinuba ing Sinudarasana. Keluarga agung pilenggah kakung putri kang tunggu suka ing Basukitan Kantun kadang Dwija Sarjana Sujana sujalane budi kang pantes anampi wahyuning kasutapan kasatu bagya mulya. Keluarga agung Krida Darma Udi Rahayu paguyuban Sinoman kakung putri ingkang tuhu kula tresnani. Punjara syukur dhumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala kajehna dilaksana kalenggahan dalingkang mirunggan kula miyan sami tansah pinayungan karaharjan kawijengan awit saking rahmat saha hidayahipun ingkang rumentah dhumateng kula delasan panjenengan kang satemah hamba bardaya pangaribawa kang tumanem ing sanubari. Selawat salam tansah kita tetepaken dhumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun binjang wa ila yaumil qiyamah amin. Amin ya rabbal alamin. Sagung para tamu. Awit saking keparingipun pebudan agung kang kepareng Hanawung Krida nalipun Bapak Sakidi Wahyuni sak warga kepareng miji dhumateng kula sakadang seni krawitan Kukila laras kukilan apa kukila? Kukila nggih. Pipisan soalé. Kukila laras tapi kukila laras piniji kinarya paregenge swasana miwah manem Brama. Rawuhan sami para tamu pupudian sepuh kasam kepareng. Berkah lekasih sedyayanipun Bapak Sakidi sakwarga nggih netepi darmane sepuh miwarda ingkang putri kinasih danipun genduk Hendila Dwi Lestari kang kepareng jinatu krama muda tumaruna mijil saking Raden Dusun Serenan Desa Pangkur Kecamatan Pangkur Kadipaten Ngawi. Jaluat Mojo saimbanipun Rama Soekarno Ibu Sri Maryati sak kulawarga sinung jimat asma Nak Mas Bagus Nur Arifin Setya Budi pramila kali raos hadapi penggalih nyundhak restu saking para tamu pepudian sepuh mugi lekasing sedya purwa madya dumugi wasana tansah mangke suka basuki nir ing sambi kala. Kang putra kalau dirat mojo temanten nggih nyelelumbaning madyaning Bulan Agung tansah manggih keluarga kang tentrem ayem manggih kabegjan kamulyan saking ngarsanipun Gusti Kang Maha Welas saha Maha Asih sehingga saged mangun keluarga kang sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin. Sagung para tamu keluarga agung kasekecaken nggih lelenggan kanimirunggan kadherekaken sawetawis kula sakadang nggih asung pangripun mugi saged dadosaken sukai penggalih sami para tamu dadosaken lejaring wardaya ri kalenggahan dalingkang mirunggan usana lujeng dalu kasekita ngantos titi purna laksi triadicara ri kalenggahan dalu menika nuwun nuwun kala nuwun.